Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Saya jamaah yang sangat terhormati, kemudian kita matur atas topik kurban sampun kepatuhan. Insyaallah dasar-dasar ini ku kurban. Jenis hewane, hukume campur, jenis hewane, terus keadaane, terus napa niku hewan sing mboten angsal dienggo kurban. Lajeng wektune nyembelih lan sunah-sunahe ketentuane pembagiane insyaallah sampun. Nah, saniki kita lajengaken malih sing sadèrèngé bagi kurban kalau kita ngaos babagan tentang sholat hari raya, sholat riyadin. Nah, saat ini kita bahas tentang sholat grahono. Faslun ada faslun. Wa sholatul kusufi sunnatun muakkadatun. Fa in fatat lam tuqda. Wa yusalli li kusufi syamsi wa khusufil qamari rak'ataini fi kulli raka'atin qiyamani yutilu qira'a fihima wa ruku'ani yutilu tasbih fiha duna sujudi wa yaktubu ba'dahuma berbadai. Niki simpel nih. Salat grahono niku enten kali, enten salat grahono bulan lan enten salat grahono srengenge. Nek grahono bulan niku sebutane khusufil qamari ngangge kha. Nek grahono srengenge ngangge kusufis syamsi. Niku teng kene kitab niki nyebuti ngoten. Teng kitab lintu enten sing diwalik malahan. Nek srengenge iku kusuf ngangge kaf. Nek srengenge bulan niku kha. Bahkan enten sing loro karone ngangge kaf, loro karone ngangge kha semacam-macam. Tapi nyebuti rata-rata sing umum iki. Nek bulan niku ngangge kha khusufil qamari. Nek grahono srengenge ngangge kaf kusufis. Nah, salat grahono niki termasuk salat sunnah sing napa niku duwe sebab sing sebabe niki mokoring. Artine salat karo sebabe niki bareng. Nggih. Kenging napa kita salat grahono mergo terjadi gerhana. Nah, salat ini yo pas grahono niki terjadi. Nek boten grahono yo boten salat. Sadurunge grahono kok nglampahi salat grahono mboten sah. Grahono pun padang terus kok salat ya mboten sah. Kudu bareng grahono. Nah, mangke cara ngertose pripun? Saiki gampang. Napa informasi tentang grahono niku setahun akan datang atau bahkan beberapa tahun akan datang pun saged diprediksi. Pun enten prediksi. Katun kita ningali untuk tahun 2026 niki grahanane terjadi kapan mawon. Lan sing paling sering terjadi grahana niku bulan. Srengenge warang-warang. Srengenge warang. Makane kesunahan salat grahana srengenge niku luwih gedhe ganjarane, luwih muakkada tinimbang sing bulan. Karena sing srengenge niku jarang sekali terjadi.
Sekali itu terjadi maka sangat-sangat disunahkan, karena itu momen spesial, jarang terjadi. Nek gerhana bulan bentahun insyaallah itu, bentahun insyaallah itu. Terus cara ngelampaine ya nopo? Cara ngelampaine enten sing ngelampaine kanthi maksimal, enten sing sedengah, enten sing cekak, enten sing cekak. Nah rata-rata kita ngelampaine sing sedengah, karena mek ngelampahi sing maksimal, masya Allah suwe, karena sholate 2 rakaat tapi jumenenge kali masing-masing rakaat dadi 4 jumlah Fatihah 4, jumlah surate sekawan. Rukuke nggih ngono, rukuke mboten kaya rakaat napa salat sunah biasa, setiap rakaat rukuke ping kali. Berarti total 2 rakaat niku mangke jumenenge ping sekawan, maca Fatihah, maca surat pendeke ping sekawan, rukuke ya ping sekawan. Nek sujud normal. Tur wawasane nek sing maksimal niku didawakne. Didawakne niku maksudnya golek surat sing dawa. Tasbih nggih ngono, golek tasbih sing dawa. Utawa tasbih ndek tapi dibalat-baleni sing akeh. Niku nek nglampahi kanthi maksimal. Karena sholat gerhana niku nek saged sing sae niku pas terjadi gerhana awal kita nggih nglampahi sholat. Mantun bar sholat niku gerhana yo bar. Dadi gerhana bar kita ritual sholat sampun. Dan itu lumayan dawa. Enten sak jam langkung. Kadang sing gerhana nek dihitung sing mulai teko awal terus sebagian terus total ngantos padang niku durasinya saged sak jam luwih dengan 2 jam. Rumiyin kita nek mboten salah nate nglampahi ten mriki. Gini ku carane pertama niat nglampahi sholat gerhana. Umpami kok gerhana bulan ya usolli sunnatan li khusufil qamari. Rakaat ini nek makmum ya dadi makmuman lillahi taala. Allahu akbar. Nah, niki rakaat pertama. Rakaat pertama maos Fatihah kali maos surat. Nek pengin dilakoni kanthi maksimal surat yo sing dawa. Ini ku surat Al-Baqarah, bayangin surat Al-Baqarah 2 juz setengah. Sawi mbok kemecer niku. Nek gak kulino mecer. Pun matur-matur ruku, Allahu akbar ruku. Nggih. Tasbih sing dawa utawa tasbih ndep diwaca sampai ping bolak-balik. Sing dawa suwi. Napa ping 11, napa ping 17 kok suwi. Terus jumeneng malih boten sami Allahu akbar. Sendakep malih Fatihah malih. Fatihah malih terus surat malih. Padahal cek rakaat pertama nih. Makanya Fatihah ping kali surat nggih ping kali. Surat sing diwaos dawa malih. Nek pengin maksimal ini ku surat Al-Imran. Iku yo dawa bisa sak juz luwih. Sak juz luwih maneh. Ora Al-Imran manut An-Nisa. Niku matur wis terus rukuk malih. Ini kita rakaat pertama. Rukuk kedua di rakaat pertama. Mangke mau sih tasbih ya dawa malih. Cuma luwih ndek timbang sing wau sing pertama. Cara umpama sing wau niku diwaos ping 17 ngoten nggih, upami 17, maka niki mangke maos mek 21 ngoten. Terus makon nembe iktidal, nembe bangun saking ruku.
sami Allah liman hamidah Rabbana kalam niku wis normal. Terus sujudnya ya normal. Sujudnya mboten didawani mboten apa-apa. Lenggahé normal, sujud malih normal. Terus jumeneng rakaat kedua. Rakaat kedua niki ngoten, maos surat, maos Fatihah terus maos surat. Surat itu dawa malih. Napa An-Nisa napa dawa malih nek pengin maksimal. Matur-matur ruku dawa malih sing dawane nek saged ngisore sing wau. Dadi nek sing wau diwaos 17 terus sing kedua diwaos 21. Nah sing niki diwaos gur 17 ngoten. Luwih tapi cek tetep dawa. Cek tetep dawa. Terus tangi malih tapi mboten itidal, Allahu Akbar malih. Fatihah malih, maos surat malih sing dawa. Matur-matur rukuk kedua di rakaat kedua diwaos dawa malih. Nek wau 17 terus 21 terus 17, nah sakniki 11 ngoten. Dadi luwih ndek tapi tetep dawa. Terus kemudian nembe iktidal nggih normal, sujud normal, lenggah normal, sujud normal, tahiyat akhir bar wonten disunahno nglampahi khutbah. Makane napa salat grahana niku mirip kaya salat riyaya. Salat riyin lajeng khutbah. Salat riyaya, salat grahana, salat istisqa niku meh padha. Meh padha maksude salat riyin nembe khutbah. Mboten nggih khutbah mboten napa-napa. Mergo khutbah niku mboten dadi syarate napa niki syarat salate. Cara khutbah mboten napa-napa. Benten karo Jumatan. Jumatan kok salat tok gak ngangge khutbah mboten angsal. Nah nek sing ngrungokno ya mboten pikantuk keutamaan, mboten pikantuk fadilah khutbah. Karena khutbah niku Jumatan niku satu rakaat. Ya wajib salat, ya wajib khutbah. Khutbah kudu ping pindho. Di antara ping pindho niku enten lenggahe. Berarti syaratnya niku khutbah jumeneng, khutbah kalih jumeneng, terus enten lenggahe kedhi di antara dua khutbah, terus ngelampahi sholat rong rakaat. Niku wajib. Nek mboten ngoten gak urut utawa enten sing kurang, maka namun mboten sah Jumatan niku tumbale. Nah, tapi nek salat riyaya, grahana, istisqa niku mboten dadi kewajiban, mboten dadi syarat. Tapi utamane nggih ngaji. Nah nek pas wayahe grahana kok khutbah isine tentang napa? Nah, isine tentang ngeling-ngeling nggih tentang ayat-ayate Allah. Mergo grahana niku sababul wurute atau historise disunahaken nglampahi grahana. Rumiyin wonten putrane Kanjeng Nabi kang paring asma Sayyid Ibrahim. Niku tasih alit sedo. Pas sedo niku terjadi grahana. Sehingga tiang-tiang niku terus sami ngomong hebat ya putrane Nabi. Sedo langsung grahana. Wonten sedo terus grahana berarti alam ikut berduka. Nek ngoten nggih, tapi mboten dadi sebab ngoten. Grahana mboten grahana, udan mboten udan, panas mboten panas, utawa angin utawa sedanten kejadian ngalam donya sedanten niki termasuk takdire ayat tanda kekuasaan Allah. Kudu ngeling-eling niku. Mboten nang sang gaduk-gadukno nang napa-napa. Makane Kanjeng Nabi bareng tiyang ngomong sahabat ngomong ngoten niku
Terus Nabi jumeneng maringi pidato, maringi khitobah nek srengenge niku karo bulan termasuk tanda kekuasaan Allah. Ayatani min ayatillah. Srengenge bulan itu termasuk dua tanda saking piro-piro tanda kekuasaan Allah. Ora terjadi grahana mergo matine utawa lahire wong. Nek mati grahana, nek lahir grahana mboten. Mergo niku sampun ketentuane Allah. Lah terus nek terjadi grahana sing disunahno niki nyebut Allah, zikir Allah. Nah, zikir Allah nek pengen maksimal gini kuwi nglampahi salat grahana. Nah, niku napa historisi latar belakangnya kados ngoten. Lajeng isine khutbah nggih ngemutaken niku, ngemutaken lek grahana niku minangka isyarat bumi iku iso padhang mergo dipadhangi karo bulan karo srengenge. Tapi sak wayah-wayah iso dadi peteng mergo enten grahana. Lah uang niku niki sebagai salah satu tanda kecil kiamat. Tanda kiamat kecil terjadi grahana niku kan dedahno ten kita meneh nek kiamat ya dadi peteng kabeh. Mergo srengenge karo bulan dihancurno pangeran. Nah, kita digeken tobat, ngiling-ngiling, kongkon balik ten kene Allah. Ngoten niku isine kadang menceritakan tentang negeri sing biyen niku makmur, sak wayah-wayah iso dihancurno Allah mergo mboten taat, mboten takwa ten kene Allah. Allah saged damel negeri niku makmur pira suwene, gampang sekali kun fayakun. Tapi semanten mugi Allah ya iso ndadekno bumi niku hancur berkeping-keping namun sisa-sisa tok. Kados ceritane umat-umat terdahulu. Nah, makanya kita kedang eling-eling niku mboten angsal sombong teng kene dhuwur bumi ya kudu selalu ngeling-eling tentang nikmati Allah, tanda kebesaran Allah. Ndadekno kabeh teng kene Allah. Ada cerita katakan? Ya sewu. Iya, Iki ada nang pasar apa itu wonten agama di menangke ono. nggih. Enten kang bobot lah. Pripun? Yang bobot. Oh, bobot hamil. Nggih. Niku kadang-kadang ingkang tidak ono bacaan asaran. Oke. Nggih. Kewan-kewan dan niku napa wonten naga niku. Ngeten. Terjadi gerhana terus kemudian ngadakan sedekahan niku sae-sae mawon. Sae-sae mawon. Sing elek niku nek ngganthuk-ngganthuk niku. Nek gubung-gubung niku. Engko nek kowe gak ngadakno bacaan bayimu kena buta umpama ngono. Nah, sing ganthukno niku sing sirik mboten nangsa. Nggih. Boten enten daya pikuwatan kejaba krana Allah. Bayi niki dadi lahir boten lahir ya niku ketentuan saking Allah. Lah kita sedekahan niku napa tujuane ngeten? Kantun niate tok sing dibelekno. Aja sedekahane aja dipenging. Wong niku barang apik. Terus kemudian gak sedekah boten. Sing owahi sing diganti niku niati. Duwe putra atau duwe putri, duwe mantu sing hamil, sing bobot, nggih monggo dibacani. Kanthi wasilah iki wayahe grahana akeh wong donga, termasuk salat niku wau. Lah saiki ayo kita padha ndonga, ndonga napa ndonga selamat ben diparingi slamet Allah. Grahana niku kan isine salah sijine donga slamet, Pak. Karena pas wae grahana peteng niku kan rumiyin zaman purba riyen pas wae terjadi gerhana iku kan kabeh geger kabeh. Sampai diarani srengenge dimplok buta. Iki ki opo iki srengenge cara ngetokno iki. Padahal karena diteni tok wis sakjane wis padhang. Nah, tapi niku kan wau sebagai tanda saking kekuasaane Allah.
Nah, terus kita ndonga nang Allah, ya Allah mugi-mugi diparingi selamat. Boten masalah gede tok kita njaluk masalah selamat, masalah grahana tok ya kita nggih kudu njaluk selamat teng kene Allah. Sirine ngoten mawon. Dadi nek tiyang rumiyin niku ngawontenaken bentuk-bentuk bacaan niku lak sing keliru niate. Bacaan mboten elek. Wong niku dipangan bareng, diwenehno tiyang tangga tepale sae. Sing elek niku niate. Nah, maka sing diowahi aja sedekahe. Sing diowahi niate ben boten musyrik, ben boten syirik, ben boten keliru niat, niate diganti. Sedekahan niat ndonga selamat. Ya selamat tengene Allah. Sedekah ya oleh ganjaran. Tiyange sing nampa ya matur nuwun tur ndongane ndonga ikhlas. Wis muga-muga kabul hajate kan ngoten. Nah, kita nambani bacaan kan wis muga-muga kabul hajate. Bacaan apa niki? Bacaan selamat ngono ae. Bacaan selamat muga-muga kabeh diparingi selamat. Ngaten-ngaten. Mboten napa-napa niku. Mboten napa-napa. Nek iso ya dan tidak usah tertentu dengan menu tertentu. Kudu bubur apa ben. Yo mboten jenenge sedekah sak saged-sagede. Bubur niku minangka nganu napa paling simpel nek rumiyin niku. Paling simpel karena paling murah. Nek ingkung kelarangan, Pak. Makan wis bubure jeneng ae dadi gak napa larang-larang. Tapi niku sedekah niku bebas. Kancing Nabi niku nanti napa niku diundang bacaan niku bareng bacaan niku namung sampel kuru. Cara ngono gule tapi gule dudu terus ana sampel tok ngoten. Sing mungge wong Arab nonton niku ya remesan. Mboten utuh. Cara ngono wedhus mboten utuh. Niku cara wong Arab ya wis remeh banget. Tapi meskipun demikian Kanjeng Nabi nggih tetep ngrawuhi undangan niku. Nah niku makane kangge rasa syukur kita nek wong miskin niku badhe ngawontenaken syukuran slametan nggih tetep kudu didukung. Malah syukuran niku nek sing ngadakno wong sugih. Terus wong sugih niku sing diundang namung padha-padha wong sugih. Niku hukume makruh. Nekani undangan wong sugih sing niku namung ngundang wong sugih tok, wong fakir miskin gak diundang. Undange dadi makruh. Ya gak sampai haram cuma makruh. Karena beda-bedane. Mestine lek syukuran yo monggo diratani. Sak sagete pira wong 20 yo diratani wong 20. Mboten usah milih-milih wong sugih, pek sugih terus diundang, berarti ora sugih ora diundang. Cekap nggih. Anu Pak, sholat gerhana itu apa harus dilaksanakan berjamaah atau bisa sendiri? Saged. Nah niku wau sing maksimal sholat gerhana niku jamaah. Terus napa niki suratnya sing diwaos dawa-dawa niku maksimal. Nek pengin jamaah sing mboten maksimal, rata-rata kita sing tengah. Sing wasatuha. Sing ausatuha niku sing tetep jamaah. Jumlah jamaah ya sak wontene ngoten niku. Terus sing diwaos surate gak terlalu dawa. Kaya wau surat Al-A'la, surat Al-Ghasyiyah, terus gandengane napa surat Al-Fajr kali surat Al-Balad. Utawa dilakoni koyo salat sunah biasa. Salat sunah biasa, rakaat salat sunah biasa terus ngadeki yo mek ping pindho tok. Rukuke ping pindho tok wis mboten nambahi kaya wau. Terus saged malih sing paling minimal dilampahi piyambak. Lek piyambak gak usah khutbah. Nglakoni piyambak khutbah sapa sing ngono. Nah, nglampahi piyambak berarti mboten usah khutbah. Lan umpame jenengan aku pengin salat gerhana lah nang kene kok gak ono woro-woro gerhana, masjid kono ora ono, masjid kono ya ora ono. Nggih jenengan wontenaken piyambak mboten apa-apa. Salat piyambak. Ya niate kaya wau. Terus bentuke salat nek saged nggih kaya wau, nggih, nek saged maksimal. Nek mboten saged maka salat sunnah
biasa rong-rongan. Kayak jenengan salat sunah qabliyah ba'diyah niku. Nah, kayak niku. Ini mboten napa-napa. Sing penting niat salat niku termasuk sunah muakkad. Bahkan salat sunah muakkad sing ranking 10 besar, ganjaran ageng-ageng niku termasuk salat grahono, salat riyaya Idul Adha, Idul Fitri, kemudian salat grahono srengenge, terus salat grahono bulan. Ringi 3 ringi 4 ganjarane ageng sanget. Mergi Kanjeng Nabi mboten nate ninggal salat grahono. Ngoten nggih. Kita manfaatnya subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.